Dengan barbar lagi Budi Wijaya. Aku wis kondo cium merakit cilaka. Aku wis matur sampeyan omongan lanton. Wis tak aturi tuang dami merakit lali. Padha kewae dadi nekat penting iso tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep ono to aja muni tutur-tutur kaya kiai tokne wae telung botol blosor dhewe tak tokne telung botol kurang lelakonku pancene bener wong ayu mergo mendem rusak awakku yen wis mari kanca-kanca dipamiti seger bisa mendem ditinggalake selamat tinggal konco kuleren kondugal dongak aku macamku ora kumbang ya amin amin belanjane sik no pakmu matur sembah nuwun iki yang barbar lagi Budi Wijaya yo aku wis kanca cium merakit cilaka aku wis matur mesene omongan lancar wis tak aturi yen mantu merakit lali banjur ngojok beres sampean datine kasir yo jaga hatimu beras ora tak anggap penting anak bojo arep ya tenang Kamu-kamune tutur-tutur kaya kiai tokne wae telung botol blosor dhewe Lasar Deleno THC Audio terima kasih Farluna Bola asik aku rasuti ojo cekak hatimu belanjane ya wis tutup lelakonku pancene bener kandamu mergo
diapakno Dik. Oh dipaniti.